Halo, saya Arno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita lihat untuk proses pembuatan kopat, teman-teman ya. Mumpung ini lagi kopatan, kalau di daerahku kopatan namanya. Kita lihat untuk proses pembuatannya ya. Dari ini banyak dari janur, teman-teman. Oke, kita sekarang langsung lihat prosesnya ya. Balau lah kain lalu san. Aku tahu lah. Balau lah tangan kulo. Bisa? Oh yo tas ngarep ke mana? Si tau piro long ini anu nih? Si tau jual 500. Cina, lima ratus. Tak Cina lima lima ngebu. Besar paling ya. Iya. Lereng nang kota. Lereng omah no. Lereng. Iya. Lah pendi nanti wangi, Mas? Yang Blumbang. Layak tak telepon wong ora kena. Kae ning kono wong e. Kae ning kono. Heeh. Karo nyambi ya. Nyambi. Nek kopatane kapatan kok bengi aline ya. Bengi. Bengi sesuk wis bar iso. Sarane pira aku yo ndak anu, Mas. Ndak iso kae ya. Ndak iso. Aku ki jare iso lho nang. Nek anu. Ngangang anu ngencengi. Iya. Ora iso. Ngono kuwi ta carane. Woloro gandenge sitok dadi sitok. Iya. Lah aku ketemu ya rata-rata iso. Ini sak papa kuat dadi akeh lek. Iki paling ya 100 ya. 100 apa 100 saya. Wong iki ya arah dingi pirang papahan sawah kan. Aku di gak nyondo. Aku dingi yo ngerahne anu lho, sapa? Kanca wetan Ganur. Dituku tok ngono. Orang kancaku ki apenan kan munggah ngono ki. Anu apa ki? Piye ki? Kon ngerahne ora ne, ngerah janur terus karo ngerah degan. Heeh. Oh, ngono kuwi ta carane. Tapi ngono wae lek ora kulino ora iso ya. Aku ki lho ngetne ngono ora iso. Ya ki. Ikake ya yang YouTube ngono ki lah. Gila. Oh, alah. Mamane yo ora iso lho. Wo barengane diglandang ngono kuwi. Heeh. Dewo kan yo anu diglandang anu penale cepet to angel ngene iki. Wo lek cepet ya. Heeh. Nek janure to wong ketenang. Ngene isine apa to lek tari aline? Anu sego kuwi. Sego gureh iki. Heeh, sing kopatan ngono kan. Oh. Kuning ngono kan ono. Wo isine sego kuning. Heeh, ana sing besar. Ya sego kuwi kan. Iya, ayo. Dikelis ini ya. Tapi yang ngantuk ini lek suwi ya. Teklak teklu ngono. Sampai jam 10 lho. Sampean. Heeh, lek narmi. Kalah narmi ki lek ndak. Akeh ya. Lek kon nuncar arek kanone. Mana pak wong kutho lah anu ya. Akeh sing tuku kuwi. Kok dhisik diubetne ngono kuwi ya. Diubet. Nah. Oh. Dengan kite wale. Kite wale agek lagu ki bingung aku ngubetne arek. Kira kopat kodoke anu segi empat kalau angel kayak malah angel angel aku kan nelek sinti gelandang anu nggak lek sinti gelandang langsung muncul kayak kopat piye kayak iya yang ini iki kayak apa diwalek kopat luar iya kopat luar yang ini buat cara anu mah diwalek ngontok yang diwalek kan muncul oh diwalek nih jajal kayak apa kopat tumpuk dah iso kotak nu lo bentuknya gitu di pesenian lo di wong segawe tidak iso cara nih kurang roh